Sinedan kagung soputri ingkang uwinanto ing bagyo mulya kinarya ambuka wiwaraning suka laksitaning bargyaning wanci enjing meniku keparengna kula ngaturaken pudi asmoro bagyo kawilujengan wonten ngarsa panjenengan sedaya dene nuhoni keparengipun ingkang binekten Bapak Insinyur Gunadi sekalian garwo Ibu Wijayastuti engkang ing titi wanci enjing mriku kepareng angembani jejiban nggih angunduh mantu amboyangat majanipun penganten sarimbit engkang sesilih Bagus Gunawan Topo Wibowo sarjana ekonomi engkang sampun kalampahan jatuh kromo pikantuk Roro Ita Yuheni sarjana pendidikan Atmojo Pawestri saking ingkang kinurmatan Bopo Suwardi ingkang bidalem ing tlatah Candirejo wewengkon Gemolong Boyolali ing mriki saderengipun sawetawis keparengna kula ngaturaken urut runcening toto coro laksitaning bargian ngunduh mantu ing wanci enjing mriku ayih tumanggap purwakaning toto coreng mangki ambok bilih kawistoro penganten sarimbit dalah kadang pisan sapangarak sampun rawuh wonten ing wiwaraning wisma bargian tulik mangki kepareng badhe kalajengaken toto coro pasrah panampi sawetawis dini purnaning toto coro pasrah panampi tumuli kalajengaken toto coro kebyokan soho paring unjukan toyo wening dumateng pengantin sarimbit ingkang ing mangke tumuli badhe kalajengaken toto coro ngelenggaken pengantin sarimbit tumuju wontening Bali Asri panti Palenggahan sawetawis ambok bilih kawis toro pengantin sarimbit kadang pisan sapangarak sampun sato telenggah wontening Palenggahan ingkang sampun sumadyo tumuling mangke katungga tumapaking toto coro candhakipun nggih toto coro atur pambagyo harjo saking ingkang hamengku karya dene kinarya pratandha bilih pahargyan wanci siang mangke sampun dumugining paripurna ambok bilih sampun wonten sasmito pinanganten sarimbit ing acaran jengkar saking panti Palenggahan kinanti jumeneng wonten ing wiwaraning wisma pahargyan sagunging para tamu sinedhan kakung soputri ingkang dat kalinggo murdaning akrami
mekaten sawetawis megah urut runcaning toto coro pahargyan ing wanci incing meniko ingkang meniko sinambiang rantu purwakaning toto coro nuyih rawipun pengantin sarimbit dalah kadang pisan sak pangara panjinan siu keparangwang lajeng akan lelenggan kanti sukorno lan martikaning panggali nuhun matur nuhun. Baik, ucapan dulu selamat siang ya. Sambil menanti bayi acara dimulai. Ada di sini ada Sinta juga bersama rekan-rekan semuanya ya. Sebuah kembali hadir kembang lama. Tanganku ini
Sama Sinta ya. Tadi sudah sama rekan Sinta, sekarang ada Sinta di sini. Diawali dengan Kau Selalu di Hati. Nanti juga ditunggu ya buat Bapak Ibu tamu undangan semuanya. Mungkin ada yang ingin bergabung di sini, boleh sekali ya. Nanti lagunya bebas sesuai dengan selera kita. Nanti bisa konfirmasi bersama rekan saya Mas Wahab, lagunya apa boleh. Aduh, untuk mempelai berdua nantinya ya. Sambil menanti bahas cara ya, menunggu mempelai berdua, masih ditemani dengan tembang nostalgia, sebuah tembang dari Pance yang pertama kali. Terkadang tak sadar diriku ini
denyut jantung di dada berdebar tak menentu karena kehadiranmu. Diam-diam hatiku mengagumi dirimu, bahkan menyayangimu. Untuk pertama kali itu pun ku akui kau begitu berarti. Rasanya ingin selalu dekat-dekat dirimu, tak ingin pisah lagi. Yang pertama di dalam hidup ini, kasih dan sayang menyiksa diri. Yang pertama di dalam hidup ini, kasih dan sayang menerpa diri. Belum, nanti satu tembang terus menuju rekan saya ya. Sepoi-sepoi menyebar harum mewangi bunga kemuni. Di puncak bukit yang sepi baiknya tak akan pernah layu selamanya. Harum kemuni membangkitkan gairah cinta asmara bagi diriku. Bila ku ingat kepadamu, hatiku akan selalu jatuh hati. Warnamu abadi ciptaan ilahi,
menyepi di bukit itu, kemuning mekar dan layu bergantian sepanjang masa. Harum abadi dan kekal bagai cintamu kepadaku, oh sayangku. Harum kemuning membangkitkan gairah cinta asmara bagi diriku. Bila ku ingat kepadamu, hatiku akan selalu jatuh hati. Warnamu abadi, ciptaan ilahi, dari dulu kala selalu menyepi di bukit itu. Kemuning mekar dan layu bergantian sepanjang masa. Harum abadi dan kekal bagai cintamu kepadaku, oh sayangku. Kemudian pasti menanti baik acara, ada rekan saya di sana ya. Sekali Mbak Sinta, misalnya masih ada dinar hadir di sini. Iya, masih bersama sahabat entertainer di sini bersama saya Dinar, masih sambil menunggu kehadiran mempelai. Oh, ternyata sendiri sebelah sana. Oh iya, mungkin nanti bisa kembali lagi bersama sahabat entertain. Saguing para tamu sinedhan kakung soputri ingkang dhateng kinurmatan. Kados-kados sampun wonten pawartos pilih pengantin sarimbit dalah kadang pisan sak pangarak sampun rawuh wontening wiwaraning wismo pahargian. Ingkang menika atur ningut dumateng ingkang kinurmatan Bapak Dr. Haji Heri Sawiji Magister Manajemen. Keparenga satata ing gati ingkang ing mangke saperlu anampi
pasraing penganten Sarimbit. Engkang ing mangke jumenengipun ingkang kinurmatan Bapak Dr. Haji Heri Sawiji Magister Manajemen kasumbul sawingkingipun dening kang binekten Bapak Insinyur Gunadi sekalian dalah para putra. Dene minangka cundhakaning lampah ingkang tinanggenah angarak penganten Sarimbit tumuju wontening wiwaraning Wisma Pargyan nulih ingkang kinurmatan Bapak Haji Wakidi. Engkang mriku kinaryo pakurmatan rawuhipun pengantin Sarimbit dalah kadang pisan sak pangarak wontening wiwaraning Wisma Pargyan. Sinubagyo ungeling ladrang wilujeng laras pelok padhet barang. Sumangga. Kados-kados sampun satoto titi tataning gati dulih rawuhipun pengantin Sarimbit dalah kadang pisan sak pangarak wontening wiwaraning Wisma Pargyan tumuli sawetawis kepareng badhe kadanan tumapaking tata cara pasrah tinampi wontene pangandika pasraing pengantin Sarimbit kepareng badhe kasariro dening ingkang kinumatan Bapak Haji Wakidi ingkang mriku ambuk bisdayanipun sampun satoto ing gati katur dumateng ingkang kinurmatan Bapak Haji Sawiji Sasono Pantiworo kasumanggaaken. Sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Pundhen sepuh ingkang kinabekten hadiratul kiram para alim ingkang kita tenggo fatwahipun. Para pangpating praja telatah jagalan jebres ingkang kawula hormati Bapak Ibu utaminipun nyanipun Bapak Insinyur Gunadi sekalian Ibu ingkang kawula hormati. Kepareng kawula matur minangka sesulih saking nyanipun Bapak Suwardi Narti ing enjang sang menika. Syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Kunjuk wonten ngasapun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi rahmatipun Allah kula sapangombyong ing enjang sang menika saged sowan silaturahmi wonten ing dalemipun Bapak Insinyur Gunadi sekalian kanthi wilujeng. Ingkang salajengipun katur dumateng panjenenganipun Bapak Insinyur Gunadi Ibu Wijiastuti ngaturaken salam kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kekalih kepareng kawula nyendikani dawuh saking binanipun Bapak Insinyur Gunadi Ibu Wijiastuti awit panjenenganipun arikolo dinten kawuri Ahad selangkung Juli 2011 sampun masrahaken temanten kagung ingkang asesilih Gunawan Topo Wijo Wibowo sarjana ekonomi katur dumateng menyanipun Bapak Suwardi Narti ingkang supados ndhawuhaken comanggihaken Kandiyah Ayu Ita Yueni SPD. Temanten sampun kaijab kobulaken wonten ing tlatah ngemolong sragen kanthi sineksenan kantor urusan agama kecamatan Molong. Mila sakmene menika ing enjang siang menika temanten sekalian kula pasrahken wonten ngersanipun Bapak Insinyur Gunadi Ibu Wijiastuti borong anggenipun maringi sesuluh mresainipun anggenipun lelomban wonten ing madyaning keluarga enggal wonten ing tratah jagalan jebres pergi. Ingkang salajengipun hamba pilih acara ing enjang siang menika sampun purno ing mriki kawula sapangomyong nyuwun lengser saking tlatah jagalan jebres mriki tumuju dateng tlatah Candirjo Wangen Molong. Mugi lengser kawula sapangomyong tansah pikantuk rahmatipun Allah pinaringan wilujeng kalis nir ing sabikala ngantos dumugi gubuk suwang-suwang.
Ugi mugi anggenipun kagungan kersa hami woho teman-teman sekalian panjenenganipun Bapa Insinyur Gunadi Bu Wijayastuti ugi nyarengi rahmat nikmat dipun barokah dening Allah manggih kesaenan samudayanipun kalis nerek ing sami kula wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Mbok bilih semanten lah mengkatan mbok bilih anggen kula sowan boten ndadosaken sarjuning penggalih ing mriki kawula nyuwun ageng pamutan sampun bilih anggen kula matur wonten galap gangsulipun ugi nyuwun ageng ing pamutan nasrum minallah wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten sawetawis pangandika pasaring pengantin sarimbit ingkang sampun kalampan kasariro dening kang kinurmatan Bapa Haji Wakidi. Salajengipun kepareng badhe katampi dening kang kinurmatan Bapa Dr. Haji Heri Sawiji Magister Manajemen. Ingkang menika wekdal sasana woro kasumanggaaken. Semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nuwun para pinisepuh, para sepuh ingkang satu kalau hormati, para alim ulama, para pangbating praja ingkang sinudarsana, para sarjana sujana sujane budi ing mahambek luhuring budi sumerambahipun dumateng para lenggah ingkang tansah nengakan ming panembah. Mugi keparonga paring lumuturing sing samudra gunging pangsami. Awit kula kepasang gembil kamardikan penjingan nyiket sawetawis anggenipun para bapak lan para ibu sami lelenggan ingkang saperlu matur nunenggih mudi dawuh saking panjenenganipun Bapa Insinyur Gunadi sekalian ingkang rika lenggan siang punika kula kadawan matur wonten ing adicara serah tinampi temanten sarimbit. Ananging sadaringipun kula nglajengaken matur supados jumbuh kalian kapribaden bangsa kita ingkang tansah nengenaken mring panembah semoga nuwun langkung rumin kula dherekaken tansah ngunjukaken raos suka syukur wonten ngarsanipun Allah SWT nunggihai saking pinten-pinten kenikmatan yang sampun katetahkan dumateng panjenengan saha kula katitik ing siang punika kita tasih saged kepanggihan silaturahim makempal manunggal dados sunggal wonten dalem mriki kanthi kebak kawilujengan kasarasan lan karahayun. Ingkang selangsung pun menggah ingkang dados atur kula kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Haji Wakidi ingkang angka sunggal kalau ngambali ngaturaken pambagya raja wilujeng rawuh awit panjenengan sampun keparang rawuh nganti temanten kekalih jangkep atur ingkang angka kalih atur salam taklim saking panjenenganipun Bapa Suwardi sekalian kalau tampi ingkang selanjutipun kalau kunjukaken dumateng panjenenganipun Bapa Insinyur Gunadi sekalian kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang selanjutipun atur pangantikan pendingan pasrah pun temanten kekalih nunenggih Bagus Gunawan, Topo Wibowo Sarjana Ekonomi kalian Roro Ida Setiani Sarjana Pendidikan kalau tampi kanti suko renaning penggalih ingkang selanjipun kalau suun mugi enggal njumbuhaken kalian beberayan ageng ing RT 03 RW Kalewelas mliginipun lan wewengkon kelurahan jagelan umumipun kunjuk dateng panjenenganipun Bapa Haji Wakidi kadang pisan
lan sawetas pengongyong sak pariporaning adicara serah tinampi mugi keparonga lenggan nganti martikaning penggalih ngiras pantes paring panjunggulung donga pamicu dumateng temanten kalih mugi anggenipun ngancik wonten beberan enggal mugi tansah atut runtut pindo mimilan mitono tasah jumbuh kang ginayuh lan sembodo kang sinedya. Nuwoni menapa dados kakudangan tiyang sepuh pun kalih nuwun nggih bekti dumateng agaminipun bekti dumateng romonipun kepalih migunani lan nurapi tumrap nungso bangsa lan negarenipun. Kados karos cekap anggen kula matur pinaka sesulih saking bilinipun Bapak Insinyur Gunadi sekalian. Kula ing kadhawana matur anamung adapur titah sawantah kathah cecer cewet lan kuci wanentur langkung-langkung kirang prayogi mugi para ingkang sami keparawuh paring lumunturung sing samudra gung pangsami. Agur kalam bilai taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun nuwun matur nuwun. Purno sawetawis tumapa ing tata cara pasrah tinampi. Tumuli kalajengaken tata cara kepriyan sa paring unjukan toya wening ingkang badhe dipun pratitisaken dening Ibu Haji Ani Sulami Sarjono katindakaken dening Kang Binekten Ibu Gunadi wonten ingkang tinanggenah nyawisaken upo rampe kepriyan sa toya wening nuli ingkang kinomatan Ibu Bambang dalem ingkang nyawisaken sindur Roro Novianti Ria Gunadi ing mangke purnaning tata cara kepriyan tirta wening tumuli badhe nenggaken pengantin kanthi sing nepan sindur dening Kang Ibu ingkang romo tindak tuturi handayani sakwingkingipun. Singgah singgah kala singgah pan sumingah turko kala sumingkir sing amo sing awulu sing asuku sing asira sing tenggak Singapura, Singapuntut, sira padha sumingkira, mulya mring asal neki. Leri ler pandure wosemilir ta ijo royo royo tak sengguh kemantenannya sangon penekno limbing kuwi lunyulu nyupeneo kanggo masuk toto tiro tatira kumitir bedaking pinggir tomono slumatono kanggo sepo mengko sore pupung gede rembulane
jembar kalangane. Sun surao, surahiyo. Mekaten sawetawis tumapa ing toto coro lenggahipun pengantin sarimbit tumuju wonten ing Bali Asri Panti Palenggan. Dalah poro kadang pisan sak pangarak ugi sampun lenggah satoto wonten ing Palenggan ingkang sampun samekta ingkang menika kinaryo amyak tidem ameming swasana wanci siang meniku ingkang binekten Bapak Insinyur Gunadi sekalian kepareng badhe atur lelipur ingkang awujud orjen tunggal saking Kamas Wahab Entertainment ingkang kepareng badhe marak suko panglipur wonten kadang kula Kamas Wahab kinarya mimbir geng yuping swasana wanci siang meniku wekdal sapatahipun kasumanggaaken sumangga. Terima kasih sekali Bapak, spesial masih bersama Wahab Entertain. Ya di pagi hari ini masih bersama saya Dinar. Ya semuanya diucapkan selamat datang buat para besan kedua. Dan untuk kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Spesial sebuah lagu. Ugi wekdal saged kagem foto sarangan kalian pengantin sarimbit.
spesial Sabda Long, lagu untuk kedua mempelai dihadirkan di sini. Diucapkan juga selamat datang buat yang di depan. Iya, yang di sebelah sini juga mau gabung Bu bersama Wahab Entertain. Atau mungkin ngerasakan lagu nopo? Atau mau ngawin langsung bernyanyi bersama kami di sini? Spesial masih bersama Wahab Entertain hadir. Ya, langsung dihadirkan di sini ada spesial request lagu. Iya. Jauh-jauh dari keluarga biasa langsung dihadirkan spesial lagu keroncong untuk kedua mempelai. Masih ditunggu juga untuk gabungnya bersama Wahab Entertain ada di sini. Sepertinya tadi banyak sekali ada request yang mau hadir di sini. Ternyata banyak sekali yang pinter bernyanyi. Nanti atau mungkin ada suara aku untuk bernyanyi di sana. Iya, mau gabung. Masih ditunggu bersama Dinar. Samsaya nelongso.
yang spesial teman-teman semua, dua lagu sudah langsung dihadirkan di sini. Masih bersama rekan saya, bersama Mapa Entertain, ada Mbak Sinta juga hadir di sini spesial di sini. Terima kasih ya hadir kembali di Sinta di sini. Masih dinanti buat atensinya dari Bapak Ibu sekalian, mungkin ada yang mau bergabung bersama Wahab Entertainment, boleh ya dinanti ya. Bapak Ibu tamu undangan yang hadir di sini, ada yang ingin bergabung bersama Wahab Entertainment masih dinanti ya. Juga diucapkan dulu terima kasih buat Bapak Ibu sekalian, tamu semuanya sudah hadir di sini dan memberikan doa dan restunya untuk mempelai berdua di sana ya.
pasti ditemani bersama Wahab. Terutama di sini ada Sinta, ada Mas Wahab, juga ada rekan saya di sana ya. Masih di tembang-tembang bertemakan cinta. Kalau ada yang ingin bergabung di sini, lagunya bebas ya, sesuai selera kita. Sebuah tembang lama dari Vina Panduwinata, Aku Makin Cinta ya. Mungkin bapak ibu yang di sebelah sana ada yang ingin bergabung, boleh juga yang di sebelah ujung sana ya. Buat semuanya boleh, kalau ada yang ingin bernyanyi ya, memberikan kado spesial untuk mempelai berdua di sana. Sekian lama kita bersama, di antara banyak peristiwa sering aku tak mengerti perasaanku padamu. Mungkinkah ini tandanya cinta, ataukah perasaanku saja? Kini baru ku sadari yang sesungguhnya terjadi. Ternyata aku makin cinta, cinta sama kamu, hanya kamu seorang. Ibu yang di sana baju putih mungkin mau bernyanyi bersama saya. Tadi ikut nyanyi-nyanyi kecil ya. Boleh loh ibu. Mungkinkah ini tandanya cinta? Oh ini. Ataukah perasaanku saja? Kamu aja. Ben sama gendutnya sama aku. Kini baru ku sadari yang sesungguhnya terjadi. Ternyata aku makin cinta, cinta sama kamu, hanya kamu seorang. Cinta by Vina Panduwinata. Kembali hadir ke rekan saya ya. Sudah? Oh iya. Sagunging para tamu sinedhan kakung so putri ingkang dahat pinuji aji. Dhiyeh saderengipun kula nyuwun lumunturing sih samudra paksami wonten ing ngarsa panjiran sedaya.
dene paripeksa ing mriki kula anggempil kamardikan anggen panjenengan sedaya taksih kawistara sekeca mirsani so midhangetaken atur panglipuring wanci siang menika. Ing mriki keparengna kula nglajengaken menggah urut rencaning tata cara candhakipun. Dene tumanggap menggah laksitaning tata cara saklajengipun. Ing wanci siang menika awit rumaos linubaraning sih sutresna panjenengan sedaya ingkang binekten Bapak Insinyur Gunadi sekalian garwa kepareng badhe marak matur ngudas moro wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Dene ingkang dados satur pangudas maraning tias kedaling lisan miyos pangandikanipun ingkang kinurmatan Bapak Joko Mintarso Purbangkara sarjana hukum ingkang jumenengipun kasumbul dening kang kinurmatan sederek Cahyo Prastyo Gunardi dalah sederek Wahyu Tri Gunardi mekaten ugi atur ningo dumateng ingkang kinurmatan Bapak Supoyo sekalian garwa keparengos sato tenggati saperlu angacarani jumenengipun pengantin sarimbit jinajaran Rama Ibu sokadang pisan sekalian wonten ing sangajenging panti Palenggan ing salebetipun angayati tumapak ing tata cara atur pambagyo harjo ingkang menika ambok bilisdayanipun sampun satata ing gati murih kasembadaning sedya katur dumateng ingkang kinurmatan Bapak Joko Mintarso Purbangkara sarjana hukum wekdal sopantiworo kasumanggaaken sumangga nun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Karaharjan karahmatan subarokeng Allah subhanahu wa taala Gusti Sang Murbeng Marat. Mugi tansah las kantuna kasadyos agung poring sami kepareng rawuh. Nun sagung poro sinedan kakung putri ingkang datsinubing pakurmatan utaminipun poro pinisepuh sobore aji sepuh ingkang dat kulo beteni nun sewu sampun kiranging pamengku dene kulo matur kanthi ngadeg wonten ngersa panjenengan sedaya nun ingge awit saking bot-botipun sinaraya dening kadang kulo pun Bapak Insinyur Gunadi sekalian Ibu Widyastuti kula ingkang pinici kinena medharaken menapa ingkang dados pangudas maraning driya ingkang dereng kawijiling lisan minangka purwakaning atur sumangga keparenga langkung rumiyin kula dherekaken sarengan manungku pujo ngunjukaken raos suka syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Azza wa Jalla Gusti ingkang Maha Mirah. Awit saking pinten-pinten kanugrahan sampun kapatedhaken dumateng panjenengan sedaya sakula. Ingkang arupi kasarasan longgaring penggalih, solonggaring wekdal. Saenging siang kalenggan niko panjenengan sedaya sakula saged rawuh makempal wonten papan parkian niko kanthi saras lan wilujeng. Sagung poro sinedhan kang putri kang satu kinurmatan Bapak Insinyur Gunadi sekalian Ibu Widyastuti ingkang sepisan ngambali ngaturaken pambagyar wilujeng rawuh so ngaturaken agenging panuwun ingkang bebasan tanpa pindho katur dumateng panjenengan sedaya sampun kepareng minangkani atur panyuwunipun angrawi tasakuran prasaja ing siang menika ngunduh putra mantu nyuwun kados sing sampun panjenengan kawuningani lumantar sedaning sampun katur bilih Bapak Insinyur Gunadi sekalian
sampun kaleksanan anjodhaken atmojo kakungipun ingkang nama pun Bagus Gunawan Topo Wibowo sarjana ekonomi ingkang sampun kaleksanan hanjatu kerami Roro Ita Yueni sarjana pendidikan putra putrinipun Bopo Suwardi Soibu Srinarti ingkang pidalem ing Kuangen Gemolong Kabupaten Sragen. Wonten japan ingkang sampun kaleksanan Suryo 11 Mei 2011 wonten dalem pun pisan. Sing siang menika sampun kawuryan Srat Mojo temanten sekalian. Binoyongan wonten ing papan parigan niku saperlu kasuwanaken panjenengan. Ingkang menika Bopo Gunadi sekalian serumah wantu-wantu panyunipun wonten kersa panjenengan sedaya. Mugi-mugi panjenengan kersa paring pujo puji astuti. Sih pujo donga stungkara dumateng Srat Mojo temanten sekalian. Mugi-mugi Srat Mojo temanten sekalian menika tetepo dados satu keraminipun. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tansah nengenaken panembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bekti dateng tiang sepuh kekalih syukur bagi migunani tumrap bebrayan aku. Dan mugi-mugi Srat Mojo temanten sekalian inggalo pinaringan momongan ingkang minangka pangesuh brayatipun. Sagung poro tamu, poro sinedan kakung putri ingkang satu sinubing pakurmatan. Bopo Insinyur Gunadi sekalian garwo mawantu-antu ngaturaken ageng panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng hanjenengi tasakuran prasaja menika sanadyan anggenipun badhe gadah perlu sampun sawatas wekdal karancang karakit karacik katata kanthi titi parandene dumawaing perlu tasih kathah pinangging kuciwa pramila mbok bilih anggenipun ngarawaken panjenengan wiwit amanem Rama taos pakurmatan ngaturi palenggan ingkang boten trep kalian kalenggan panjenengan minggahipun atur bojo kerami wonten bab-bab ingkang kirang dadosaken renaning penggalih panjenengan Bopo Insinyur Gunadi sekalian sumambah keluarga nyunagenging pangapunten. Dan kata lumpen ugi ing kalodhangan menika Bopo Insinyur Gunadi sekalian ngaturaken ngagenging panuwun dumateng tangga tepalih kadang kadean sanak mitra ingkang sampun hanyeng kuyung anggenipun gadah perlu tasakuran prasojeng siang menika. Ingga wujud rerigen penggalian partikel minggahipun dateng redono ingkang sedaya kulau saged hangentengaken anggenipun ngajangi tasakuran prasojeng siang menika. Bopo Insinyur Gunadi sekalian boten saged caos piwales menapa-menapa wonten kersa panjenengan. Muhun wonten karsaning Gusti ingkang Maha Agung. Mugi salwiring budi dharma panjenengan ingkang sampun kaparingaken kanthi lila legawaning driya pikantuk oleh ingkang satraju wonten ngarsaning Gusti ingkang karya lupa lan cinatet minangka masoleh panjenengan. Sagung para tamu, para sinedan kagung putri. Kados semanten lan mekaten atur kula mbok bilih anggen kula marak maturun tresna panjenengan wonten cicir cewet reruncening basa saka galih wirang trep minggah traping kasusilan kula Purbangkara tansah tadah wadana nyuwun lumunturing samudra pangaksami ing wasana sinartan sesanti ayu ayu rahayu niskala mugi tansah manggyur hayu winantuing suka basuki. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.
mekaten sawetawis tumapak ing toto coratur pambagyo harjo saking ingkang hamengku karyo ingkang binekten Bapak Insinyur Gunadi sekalian garwo ingkang sampun kawijil kanthi aris miyos pangantikanipun ingkang kinurmatan Bapak Joko Mintarso Purbangkoro sarjana hukum. Dene tumanggap menggah toto coro salajengipun ambal kaping candhakipun ingkang binekten Bapak Insinyur Gunadi sekalian kepareng badhe nglajengaken atur panglipur malih wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang menika wekdal saged kagem foto sesarengan kalian pengantin sarimbit. Dhumateng hatur ningo dumateng ingkang kinurmatan Bapak so Ibu Sargiyatno kepareng mangke merati tisaken foto saking kaluwarga ugi mangke kasuwun saking sesulih kadang pisan ingkang kepareng badhe meratisakan foto kasuwun ingkang kinurmatan Bapak Haji Wakiti mangke kepareng ngesui tumapak ing tata cara foto sarengan kalian pengantin sarimbit. Ingkang menika dumateng kadang kula Kamas Wahab Entertainment kinaryo adamel regeng guping swasana wekdal sawetahipun kula aturaken wangsul dumateng panjenengan sakonco. Nuwun matur nuwun. Ya, terima kasih kembali bersama Wahab Entertain hadir di sini. Sudah banyak sekali request permintaan lagu. Dan juga ada yang mau hadir di sini bergabung bersama kita dengan suara emasnya. Spesial kepada Mbak Sinta, Siska. Iya. Siapa Mbak? Oh, Mbak Siska. Spesial untuk Mbak Siska untuk menghadirkan satu lagu untuk kedua mempelai mungkin dari saudara. Mungkin bisa hadir di sini Mbak. Iya. Sambil menunggu Mbak Siska, spesial ada request juga dari Pak Agus. Pak Agus yang mana nih? Minta lagu Lungiting Asmoro untuk kedua mempelai. Pak Agus engkang pundi, mungkin bisa hadir bersama saya di sini. Soyo suwe, soyo ora.
samar yen sliramu prakelingan wong pakusta anti-anti cepicer semoyo wae aku tresno Siska, iya, mungkin bisa ikut bergabung bersama Wahab Entertain ada di sini. Pripun Mbak Siska, sudah siap? Nji? Oh, nggih. Monggo pinarak rumiyin, Ibu. Silahkan pinarak. Ternyata di sini banyak sekali yang pintar nyanyi ya, Mbak ya. Ibu siapa ini?
Oh iya, spesial untuk Ibu Tri. Iya, Mbak Siskanya masih milih lagu. Ibu Tri mungkin bisa hadir bersama kami. Mbak Siskanya baru memilih-milih lagu. Ya, mungkin satu habis ini bisa hadir kembali bersama kita. Nerek latihan ya Pak nanti.
Sebuah lagu untuk mempelai berdua, Endless Love, semoga cintanya abadi sampai kakek neneknya. Thank you.
Terima kasih buat Mbak Siska ya. Kok lagunya cuma satu saja? Bukan cuma kamu, enggak cuma satu. Masih adakah yang ingin bernyanyi lagi? Bapak? Ada undang-undangnya toh, Pak? Tulisannya di mana? Kalau dilarang menyanyi. Aku iso capek deh. Nek dilarang menyanyi. Sergio. Ya, pemain bali Sergio. Yes. Nyanyian ini saya untukkan teman-teman berdua. The time is come that we must be about the memory sweet in my mind. Bar. Mengapa di dunia ini terjadi menertawai hidupku yang indah ini berteman dengan seorang gadis? Mengapa setiap manusia terlalu menertawai hidupku yang hina ini berteman dengan seorang gadis? Ini tiada arti bagiku, semua ku anggap sebagai lalu. Semua ini tiada arti bagiku, menunggu saking para tamu sing kagung saputri ingkang dhateng kinurmatan.
datan karos pilih laksitaning pargian persojo wanci siang niku purwo matio sampun kalampan kanti wilujeng pratitis lantra woco uwasono kinario pratondo paripurani pargian lulih jengkaripun pengantin sarimbit saking panti palenggan tumuju wontening wiwaraning wismo pargian ingkang meniko atur ningo dumateng ingkang kinurmatan Bapak Suwarso sekalian keparengo hanjeng karaken pengantin sarimbit saking panti palenggan sokatur dumateng ingkang kinurmatan Bapak Darwanto Dono Susilo sekalian keparengo ngacarani jengkaripun Romo Ibu sokatang pisan sekalian salajengipun mugi kinanti jumeneng wontening wiwaraning wismo pargian saperlu anampi salam puji astuti wilujeng soangun tapaken kunturipun para tamu. Ada arti bagiku semua ku anggap sebagai temanku, kiranya Tuhan jadi saksi hidupku betapa sucinya jalinan cintaku. Makaten sawetawis alaksitaning pargian wanci siang mriku wonten ing mriking salebetipun pambiworo sinaryo ambabar swasana ngaturaken nurut rencaning tata cara laksitaning pargian mbok menawi pinanggih samukawis ingkang kirang damel suka pirenaning penggalih wonten kirang runtut rumpakaning ukara menapa dene pinanggih tuna dungkaping basa jalaran kirang ing seserepan mengkaing paramo sastra pambiworo namung tansah cumadang sih paringipun Joloni digung pangsami saking arso panjenengan sedoyo uwasana kinantenan sesanti jaya-jaya wijayanti sirna memolo nirmolo pinayunganing sing Gusti mugi rahayu ingkang samyo pinanggih billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun nuhun matur nuhun. Iya, sekali lagi diucapkan selamat menemui hidup baru untuk kedua mempelai. Dan terima kasih atas kehadiran dan doa restunya para tamu. Iya, kita ucapkan banyak-banyak sekali terima kasih dari keluarga. Jalin lagu bingkisan kalbuku bagi insan dunia yang agungkan cinta. Betapa nikmatnya dicumbu asmara bagai embun pagi yang menyentuh rerumputan. Jalin lagu bingkisan kalbuku bagi insan dunia yang adukan cinta. Betapa nikmatnya dicumbu asmara bagai embun pagi yang menyentuh terputar. Cinta akan ku berikan bagi hatimu yang demam. Cintaku gelora asmara.
Tes. Oke, sebuah lagu untuk sahabatku yang saat ini merayakan hari kebahagiaannya. Satu lagu dari Ungu, Tercipta Untukku. Menata indahnya senyuman wajahmu, kedengaran dan menulis berpadu, mengerti akan hadirnya cinta terindah saat kau peluk mesra tubuhku. Yang tak mampu ku ungkapkan kepada dirimu, aku ingin engkau selalu hadir dan menemani aku. Lagi, gaya lain. Ya, terus ya. Lagi. Satu, dua. Terus lagi. Oke, sambung. Oke, Pak Jing, ye. Pak, ye. Ale, Pak. Pasangin, Pak. Yeah.
siap ya, tur dua ya. Nggak enak di situ. Ya, tur dua. Lagi dek, dek ya. Jaga ya. Bapak ini disitu gak pak? Belak ya, sama ya. Duduk disitu pak. Ya, sama ya, senyum dandang. Ibu, tuh, dua sih. Malah ya, sama. Ya, senyum dandang ya. Sampai ya. Yeah.